Arek telu iku kanca awetku saka cilik. Biasane arek telu iku ngundang aku arek ngantukan, tapi aku nggak tahu kok ati sih. Aku malah seneng soalnya ini yang sini senengane guyon. Terus biasa jadi gak mungkin tak mau hati. Dan mulai sekolah si Bonino, kayak biasa nih aku karo arek telu iku mulai bareng. Tapi pas dino iki aku karo arek telu iku kepisah soalnya arek telu iku kate nang tukang jahit. Jowo kelambine ibuke. Akhirnya aku balik dhewean, terus moro-moro anak arek cilik nabrak aku. Kayak biasa nih, aku udah sekolah jam 6:30, terus aku melok pelajaran kayak biasa. Tapi orang kayak biasa nih, arek telu iki orang ketok belas di sekolah. Aku khawatir, tak kira arek-arek iku ono apa-apa. Akhirnya aku mulai sekolah langsung nangeme arek-arek. Ngarep omahe kayak beda suasana nih, sepi banget. Akhirnya aku takut pas satpam. Ternyata arek telu iku wis pindah omah. Akhirnya aku mulai teko omah. Kok arek telu iku ngomong nang aku. Padahal aku koncone arek. Aku pikiran banget opo arek telu iku gak contoh aku yo. Padahal kan aku koncone. Kalau aku bingung dhewe karo arek telu iku. Minggu isu iku aku langsung pamit nang ibuku. Niatku goleki alamat omahe arek telu iku. Sampai aku muter-muter lewat jalan sempit, lewat jalan gede, akhirnya aku nemu omahe arek telu iku. Tapi aku kaget pas lewat omahe arek telu iku sing biasane urip enak malah saiki urip ringan sing sempit lan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa arek kok pindah di gini? Kini sak bakat utama terus biasa ngunasi akhirnya ya wes kini pindah ya omah sendiri. Iya sih sabar ya arek. Aku bakal terus jadi kancamu kok. Masih senang sedih aku bakal jadi kancamu terus. Aku bersyukur banget beli kancang kaya awakmu is soalnya ya apa ya tetap dukung kini masih ya kini dalam keadaan kok ini. Iya benar. Saiki awak dhewe nggih perjanjian ya rek. Bakal selalu bareng-bareng, ora bakal kepisah, masih yo adoh gara-gara jarak. Janji ya rek kini gak bakal kepisah. Ya